niki merdeka kemawon panjenengan dangu Mbah Liwon ingkang kagungan kersa. Inggih sugeng rawuh Bapak Liwon. Lho kok sugeng rawuh ya apa sih? Omahe kene lho. Sugeng dalu. Maksudnya niku ngeten, Pak. Sampai keleleken itu kula ki Mbak niki lho. Bapak jenengan nedhi napa niki? Senengane Bapak Liwon ket wau bojo loro. Bojo loro, Mas. Perdine bojo loro iku sak temene ngono goro. Dadi wong bojo loro iku angen-angene seneng, tapi asline ngono yo pedhi, seneng. Tur goroan. Katik wong rabi loro mesti duwe lara liper. Ya oper. Mesti duwe lara liper wong rabi wayo iku. Tegese liper ning ngono. Dadi opar-opar martutuk kono rene bareng iki. Nggih, dados. Sirah umat rapi satu